Bismillahirrahmanirrahim. Faslun firraj'ati. Utawi iki iku fasal firraj'ati, nerangno ing dalem masalah rujuk. Ya utawi raj'ah lughatan. Ing dalem cara lughate iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wa syar'an ing dalem cara syara'i iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak ghairi bainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing nganti entek telu. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Fil iddati ing dalem masalah iddah. Pun iki kula terangno sing kenapa kula milih bab iki terus. Sebulan yang lalu kula maca hikam sebagaimana tradisi kula nggih selang-seling hikam terus fikih, hikam fikih. Masalah rut'ah nggih. Kula zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya. Masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Qur'an diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, dari bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih nggih. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Nggih, masa napa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir, ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu. Itu kita bisa langsung menyarankan, ya sudahlah kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak. Misalnya kita memberi saran abghadul halal ila Allah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa ndak terus itu sampai habisnya apa? Iddah. Nah, iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesujan, kalau untuk orang hamil ya watul apa? Hamli dan sebagainya. Lah ketika begitu, nggih, kados teng tiang-tiang awam. Itu untuk rujuk itu mudah sekali, ra butuh syahadah. Ora butuh kesaksian, cukup muni rojak tu gesek, ora butuh pegatan buarang ke bojoku meneh itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih ya, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah. Ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampean nak dalok teng tafsir Jalalain apa teng tafsir Munir bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islaha. Utawi bojone wanita sing dipegat raj'iyah iku ahakku iku sing berhak biraddihinna. Itu ahakku di situ itu tidak bermakna lebih berhak, izla haqqa li ghairihi. Karena yang selain zauj tidak berhak sama sekali. Berarti ahakku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah. Nggih, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau tak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya, semua yang di sini itu. Iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukmi zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika talak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di I'anah, di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya piye? Itu apa ulama darah itu tidak usah dihad, dia tidak zina. Bahkan bentuk ngelonin naik wis jago rujuk, itu saking lho tenan niku kula saking masih dianggap fi hukmi zaujiyah. Makanya niki penting ngaji kula dudono takbire nggih bahwa diperkhilafkan kula waca mawon sampean mengke golek piyambak. Lil khilafi syarfi ibahatihi wa husulir ras'ati bihi. Niki kula waca selang-seling mohon ben sampean roh sampean garis mawon niki qauluhu. Ayo dun delok dun nomor 4 dun wala hadda in wati'a utawa wala nomor 31 itu nggih. Wala qauluhu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dadi tahqiq mawon. Nggih mohon kepanggih nggih. Nomor baris 4, nomor 31. Wala hadda in wati'a. Wala hadda lara ora ana had iku maujud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'a lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. E wala hadda alal mutalliq tolakan ros'iyan in wati'aha qabla ros'ah. Wa ini i'taqada tahrimahu. Seorang suami rong sempat muni kata rujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Senajan to ya dosa wong rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilafi syahir fi bahatihi wa husuli ras'ati bihi. Karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo mbek wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang samu nek muni pegatan terus kok segalanya selesai, terus saya tenan ya kere ya tenan. Lha kok lha iki tenan nek ora piye. Paham ya, ini jelas takbire ya. Dadi wala hadda alal mutalliq tolakan rad. Ya, paham Mas Abu ya? Wala hadda alal mutalliq tolakan radiyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan radiyan in wati'aha qablar ras'ah. Wa ini taqoda tahri mahu. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, ora sempat rujuk kok wis dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah diitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Lha niki ngaji tenan lho mboten guyon. Lah nek iso ya sempat muni balenan. Lah tapi sing jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilaporno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan, buatan barang nang kelon menarang. Wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kula punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang, mulai di sarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua bojo. Dame yo. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku melok-melok gedeng jebule wis kelon meneh." Dadi dawuh Nabi ya kasar begitu. Fala alla ka qad fala alla ka idzan qad dajatiha. Kadang ngene Nabi fala ka idzan. Jadi engko kowe aku melok-melok nang jebule bengi ki kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cah cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Mulane bener Nabi ku dadi kiai ku gampang. Moh aku kok melok-melok kowe jebule wis kelon meneh. Bahasane mung dosa. Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melok-melok jebule ke sekelan men. Ya urusan mertua kan ngoten ki melok-melok jebule kono setang tangan duwe meneh. Kayak salah tukaran, bila si atas jipe kok wis utang-utangan apa? Duwe. Mulane kula nu dadi kiai paling merdeka. Mulane kanca-kanca dhewe jenengan dadi kiai kok merdeka, ora merdeka piye? Masalah masyarakat ora sampe selesai. Oke melok-melok kono damai men. Sak wong tukaran mbek IP, mbek mertua, mbek bojo ngono iku. Kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono. Sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Itu kan padha. Wis melok-melok. Melok gething bojone cah iku kancamu iku. Jebule kono bengine sekelon meneh dah. Damai, nyatane tukaran terus anake pirang-pirang. Lalu bener ulama iki, wah terus kumpul dihitung rujuk. Lho tenan niku wonten tafsir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husuli raj'ati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fi thalaqin raj'i, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah raj'iyah. Ya, artinya thalaqnya itu tidak sampai habis thalaq ba. Ya, kalau thalaq bain ya masuk ayat fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Terang. Paham tuh ya, wes ya. Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim. Padahal untuk rujuk ya gampang ini gitu loh. Paham ya? Artinya dengan ngaji ini sama lah kapan-kapan nono sing konsultasi mbok mantu dhewe mbok wong liya, iku wis ora usah mbok jero-jero. Jawab kayak Kanjeng Nabi, mau aku mau melok-melok. Enggak bisa melok-melok kayak kelon kan. Benar. Lho ini bukan hadis selesai. Bahasane Nabi kan. Ah, mulane pancen begitu. Ngandel ya kena, orang ngandel ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak nah, masalah ngaji. Oke, modal khusus paling kadang kiai ditakoki hukum ora kok dijawab hukum. Astagfirullah. Lah dari ini istighfar ra iso jawab. Oh iya be bojo pegatan anak piye terus malah dadi hukum kok anak barang. Mung takoki hukum ngono pegatan ya. Piye pegatan barang anak limo sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungane. Jane ora usah ngono bener apa malah. Aku malah tukaran dibeli kayak kelon kan. Damai Nabi jarani jawab. Perlu istighfar. Hukum. Ora mesti. Soalnya mlebu swarga dhisik kowe. Mergo kira peduli mbek umat, aku peduli ngenteni mati. Wong Kanjeng Nabi mlebu swarga kok guri, mergo ngenteni umat sing bidel-bidel. Jadi nanti mlebu swarga cepet kuwi egois mesti. Sokhata ruju'u mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mungkin nah, bakdo ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli tenan jero di ahli aku. Sokhata ruju'u mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syarate bitolakin kelan tolak tapi duna aktarihi balik maneh teng pertama nggih. Biduna aktarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aktarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bain cara Jawa. Bahwa salah sun li khurrin, mongko te tolak ku salah sun iku telu li khurrin kedue wong sing merdeka. Ini ku at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga sing disebut tolak bain mlebu ayat apa fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wasintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan majanan, kelawan gratisan ya megat saya kados wong Jawa-Jawa nak megatan. Bila iwadin kelawan tanpa iwad. Ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok wis tau diwati. Misale kaya madun rabi prawan, urung sempat diwati dipegat. Iku ora iso rujuk itu. Mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah, lan ora ana iddah ora ana. Rujuk kan langsung bar langsung dada to. Lah iya to. Mulane ana talak raj'iyah, ana iddah iku nek ana wati. Mergo syaratnya ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis gak ada iddah. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna iku fama lakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya ini diterangno kemungkinan rujuk itu ba'da wat'in qabla inqidha'i napa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da wat'in? Karena kalau perempuan yang qoblal wat'i tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ora iddah berarti ora rujuk. Paham, Den? Oh, udah sekarang suwe juga paham. Itu. Ora, aku ngaji talak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya sering ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini itu sadar betul banyak yang menjawab talak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa gitu tadi mudah sekali rujuk itu. Bahkan ada ulama mengatakan nek dikeloni meneh dadi napa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfis lil umat, untuk rahmat lil umat, tidak ada apa-apa. Ya. Mulane anu Kanjeng Nabi itu, mulane ngaji sinten anan. Dilapar lari moh ra melok. Fala yasihu mongko ora sah apa rujuk mufaraqatin. Apa ngrujuk wadon sing dipegat bi ghairi talaqin sing pisah krana liyane talak. Kafashin kaya dene pisah sing krana fasakh. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana talak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kakul in kaya dene khuluk. Libainu natiha krana dadi baine wadon. Mergo khuluk iku jenenge bain suhra, bain ya istilah teng fikih-fikih kalau khuluk iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat khuluk. Wa mufaraqatin ay wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla wat'in sedurunge wati. Ini wau kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddata alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud, nggih, itla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon ing qadhat kang wis entek, ing qadhat kang wis entek apa iddaduha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha krana sak temne wadon sawise iddahe entek. Nggih, sawise iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon, dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit macam-macam. Wa yasihu lan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin Wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru. Mergo wis dianggep wong ya sini bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Wala mufaraqatin lan ora sah pengrujuk wadon sing dipegat. Bitolaki salasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko ora sah apa nikahuha, apa nikah mufaraqah bitolaki salas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da tahlil kecuali sause ana muhal. Muhallil. Hatta tankiha zaujan apa? Ghaira. Nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih. Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syaratnya muhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang muhalil untuk sah menjadi muhalil tidak sekedar akad. Memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Pancen wong Arab itu blethek-blethek. Pancen ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab blethek-blethek. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lah wong wedok mono maniak sek mbok piye rabi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin siapa lha ora cerita elek. Wa ma hiya illa kahudbati saw. Alat kelamin itu koyo kelambi sing pun gawane serahkan. Wa ma huwa illa kahudbati. Wah, mboten mutu nabi. Konsultasi ana ben Nabi iku kan. Ya cara kowe terus merem maksudnya. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaannya mengganggu pikiran terus. Astagfirullah. Arep zaman Nabi wong Arab pancen cerita iku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi duka ora iso. Dadi dekne ku rabi. Zamane dhisik entuk wong mal bareng entuk mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karepe yo pegat meneh mek mukhalil jare ora iso kudu hatta tazuki usailatahu wa itu usai. Ora kudu padha ora rasane pegatan nang ngawur. Ngajar Arab. Ya tidak bisa digambar. Tapi ya hikmahnya gede sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa kaya kan ya terjawab sampai ono wa yasalunaka napa anil mahid. Qul huwa adzan fa'tazilun nisa napa. Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisa nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat an su'ali dinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah, wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu apa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kajar Kanjeng Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka qudratun qaddarallahu ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok, lah nak pun bar Nabi, titenane bar piye? Wah Nabi kan ya Nabi ngendikan ya. Apa jenenge letakkan qutnatan fi kadza wa kadza. Iku jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini ke sini. Itu wong cek takon. Fase sepundi ya Rasulullah? Hatta jadzabtuha ngendikane Aisyah niku sampai wanita itu saya tarik. Kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati apa min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi jadi sehingga ketika era peke, era Pak Fuad pakar haid. Terus diterangno detail. Bihaitsu law wudi'at qutnatun latalawat. Terus akhirnya terang detail. Ukuran suci tenan mau dikek iku apa iku ora ono bekase. Blas. Wah, terus kuat kan iki corok-corok men rano tok disi. Mergo dhisik zaman Nabi ku pas kok detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno hatta jadab terus ditarik Mbak Aisyah diterangno dewe. Terus saiki ya diterangno Ki Fuad Barak niku terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula kiai sing urane isin, apa kok madun sing uraan. Malah ra isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadis sahihah itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang nggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansor blotek-blotek. Wong namanya ra blotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng tok Mukhalil kecewa wa ma huwa kahudbatis. Waduh Gusti Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kayak pakaian sing pun tekuk-tekuk. Maksudnya kahudbatis ku wis ora ono kencenge. Makane bener guyonane wartawan-wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak mau. Iku jenenge kahut batin. Tau. Artinya wong wedok anti kekerasan. Umpama dikai sing lebih gak apa? Gak apa. Kawin batin. Wala nek Nabi duka. Lha wis dari cerita macam hukum. إن الله لا يستحيي من apa? من الحق. Bahwa Allah itu tidak malu membicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong impoten, Nabi kalau nek bojo impoten piye dibuak apa diterus? Takok masalah sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medit, presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lah piye mau ra karuan tuh. Nak kowe ora usah medhit, ora iso nafkah iku. Medhit, dadi duwe akeh tapi ora tau ngrumat. Saya takok Nabi, "Ya Rasulullah, gimana ini ya Rasulullah? Saya ini kan butuh makan untuk saya, untuk istri saya." Jadi Nabi sampai, "Ya kondo." Kondo ora kara oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora batakno nyolong. خذي بالمعروف. Ya kowe njupuk sing apik. Sampai harus jadi hukum wong itu oleh nyolong sithik-sithik ning kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem ora gelem Nabi ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lha mboten iki artinya ada fakta sosial, gelem ora gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok فتنة. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Lah itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takok urusan perang sampai urusan hukum wong wedok عن المحيض sampai urusan neng-nengan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد napa لكم, bahwa pertanyaan حين ينزل القرآن, ketika Quran masih ada, itu pasti تبد لكم, karena nyatanya barang sedetail-detail أمور النساء kayak haid saja Quran bicara, paham ya? ويسألونك عن المحيض, yang urusan astronomi ويسألونك عن الأهلة, urusan peradaban yang salah kayak يسألونك عن الخمر, urusan orang yang hartanya lebih يسألونك ماذا ينفقون, itu detail sekali. Tentang yatim يسألونك عن اليتامى, itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu, kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco, bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah, karena konsultasinya sudah tidak أمور الدين. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah أمور الدين. Karena zaman Nabi orang tak Nabi ya اليتامى, "Ya Rasulullah, saya ngelola anak yatim itu kayak apa?" Perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah? Yang pakar astronomi tanya يسألونك عن الأهلة. Nah, saya kiai itu kayak dukun. Buka toko pasti laris, mana kita ini tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kula anyaran kiai bosen untuk tamu ngoten niku. Sesuai kaku hati saya kira tau tak jawab, saya kira tau tamu. Jadi yang tamu mbek kula ya urusan hukum, tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada, karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah يسألونك عن أمور الدين. أمور الدين bisa عن المحيض، عن اليتامى، عن الأهلة ماذا ينفقون. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang roj'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita biru sorry gampang. Enggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang في العدة ngumpuli itu rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang enggak alim ketika ada tanya talak itu sudah ngeri. Saya berapa itu. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah lah cara Jawa. Selama ya sama إلا كخطبة. Oh, dibahas ya nanti. Termasuk bojo Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal ana sing dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora ono sing dicolong. Mulane nyolong iku luwih apik timbang ora ono sing dicolong. Ini balik nanti kalau ceritanya. Kalau nu kanca anak wong sugih, ya anak kiai, anak wong sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibuke. Ya pancen anak kiai mboke duwe dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kere. "Kowe tau nyolong duit ibu?" "Mboten nate." "Apik tenan, Ibu. Aku tiap minggu mesti nyolong pisan ngelem apik." "Kowe kok apik tenan atau nyolong duit ibu?" "Apik apa? Ra mesti dicolong." Cari kan harus cerita di sekolah. Apa apa? Ora ana apa? Dicolong. Itu gak ada cerita, saya itu ono akal. Ora senengane adol dunyane wong tua. Wah, ada sisi tak dilem. Kowe ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Wong ora ono sing di. Artinya apa, soleh butuh modal. Jadi wong teruji soleh ora ono kesempatan. Tetep ora lan ora ono kesempatan ini. Mana udah kiai mesti soleh, Mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meres santri. Santri ini ra kena diperes. Wong kere dhewe meres rugen to. Harga dari ukuran kiai soleh sing ora tau meres santri dhewe peresen. Amat wae. Donya. Kula seneng model Kanjeng Nabi seneng. Dadi jawab pertanyaan ana wong tolak ana apa moh ra melok-melok. Engko aku melok-melok jebule kes kelon men. Ya pancen tenan iku bahasa Arab persis ngoten. Engko kowe nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Ya itu memang enggak apa-apa, iki dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Ki Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawuhe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kadang-kadang misalnya lanang untuk sakmene, wedok untuk sakmene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin dzakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin masih dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing untuk bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanang, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum masih dibaleni fali aula rajulin dzakarin. Karena kalau rajul wong tuwa. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cah cilik kalian wong tua bagiannya sama. Nah Quran ya gitu. Malah dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mir rijalikum. Muhammad itu ora ngarah tahu jadi bapake mir rijalikum. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak saka rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal wis kapundhut. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadin min sibyanikum pernah, min dzikronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid, ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan Kak? Tapi nggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba ahadin, bahwa Muhammad nggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal, mergo anake ora sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakar ini asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jadi rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya? Ya itu menyangkut haid, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, ya detail begitu. Sampai Nabi ngendikan meripat diculek, meripat yang ngendikan diculek. Tufqa itu artinya dicu. Terus wa katabna alaihim fiha anan nafsan apa? Bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni wasinna bisini itu detail. Tidak kok. Memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Nggak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni wasinna. Itu jelas, orang kok muni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Ki Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan iso wae artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas. Tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali artinya dicontohkan antar satu anggota. Mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Oke. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa sing kudu jorok. Termasuk bahas tadi kayak haid. Sampai detail. Nah, mentakokno kifa tangga jihad detail. بحيث لو وضعت قطنة لتلوثت. Waduh. Pokoknya nek dikai kapuk wis ora blas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoke rupane teles-teles kaya banyu. Waduh, santrine mbayangno teles, mbayangno. Salah sing nerangno detail. Ya, memang hukum, masalahnya bahasa hukum harus begitu. Paham ya? وإنما يصح ang mesthine sah opo الرجوع rujuk برجعت kelawan رجعت. أو رجعت to رجعت زوجتي أو فلانة. No. Rujuk iku mau sah muni ngene. Niki rungokno Mas Abu. Aku rujuk, Dek. وإن لم يقل senajan to ora ngucap sapa wong إلى نكاحي. Dadi salah nerangno, wis nikahan meneh ora usah. Wis balenan, balenan ngono wis cukup. وإن لم يقل إلى نكاحي. Betapa mudahnya, paham sudah? Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian, Dek. وإن لم يقل senajan to ora ngucap sapa wong إلى نكاحي. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku, gak usah. Rujuk, rujuk. Lara kabeh. Utawa ngene, rabine ya angel balikan balikan. Kowe golek neh kan lah golek neh apa? Kangelan. Kowe yo kere yo kere. Padha kere deh, dawe dawe. Lho niki takbire sorry lho Mak Yahudi ya. وإن لم يقل إلى نكاحي. Wah, paham ya? Mau cukup muni رجعت, aku balenan. وإن لم يقل senajan to ora usah ngucap sapa wong إلى نكاحي. Maring nikah ingsun. Dadi ora usah detail, Dek aku balik ning nikah. Ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk ke talak kemarin saya batalkan dengan ini. Kula isih eling ngoten niku. Kula zaman mondok isih eling nek santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae kan cukup tak kai balenan. Sange fanatik nek tuku rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Lah rokok sik ini iki kula tapi. Saking fanatik ijab kabul. Kula tumbas rokok niki arto. Kula rokok sik niki kula tapi. Saking fanatike mergo وإنما صح البيع بالإيجاب وال Lah iki kula nate takok ini santri kula baji. Wong kan ora wani misale أنكحتك وزوجتك بنتي كذا كذا muni نعم itu ora wani to. Padahal yang fikih-fikih muni قبلت utawa نعم apa kan ya boleh, tapi kan gak wani terus resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah, nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المثل apa? Alan terus nak IPP nggak antah sah. Ora muni sah malah baleni bareng repot. Aku kula riyen anyaran kiai ini anggere nek ana pun kula sahno sesuai nak IP janggal takok mbek kiai. Sepundi to Gus Pak ora tau protes kok sah kabeh jare kiai. Lah iki takok waduh. Mboten wonten kula nape Gus. Aku lalu kiai tak gampangan gelem rapi sampe sama hasil. Akhir pelan-pelan ngene ngaji fikih wis entek kitab pirang-pirang. Bandingan ora rapi. Paham ini kita tabirnya jelas ya, ya. Jadi cukup muni رجعت أو رجعت زوجتي أو فلانة وإن لم يقل إلى نكاح. Senajan to ora usah ngucap sapa wong إلى نكاحي. Aku balik ning nikahku أو إلي maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balenan, balenan. Cara roken agar kemulai dibuka wis. Kalau anake dari ra kemulai dikemuri ya. Kurang ajar roken wis. لكن يسن tetap ini den sunatno apa أن يزيد ento nambahi sapa wong أحدهما ing salah sijine kalimat إلى نكاحي أو إلي. Lah iya muk sunat masih goti sertane sik. ويصح lan sapa rujuk برددتها إلى نكاحي. Dek nekam tak baleni meneh. Termasuk samene nganggo bahasa iki den أمسكتها. Ngeker ingsun ها ing zaujat. Misalnya, kowe aja ning ndi kowe tetep wekku wis. Lah misalnya bar pegat arep kepen mulih. Tapi matur iso dicantokno ning omahe dhewe. Wah, ora iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Ya ini berarti pegat terus tata-tata pe mulih. Lah kowe ning ndi? Ya kowe mulih pegat. Gak ning kene wae. أمسكتها. Dua. Seneng ngono ning kene wae iku termasuk dihitung rujuk, ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong beri pegat ape lari to. Lah nek mati pan pegat itu sing mlayu. Repot. Melayu ra melayu kan kaya posisi Sohibul Bait. Iya tapi melayu ra melayu kan. Angger sing lari ora Sohibul. Lah iku mau cukup muni amsak. Mbah, ngaji fikih barang ten, pokoke selang-seling bar fikih sufi. Wa amma adun nikah. Ana pun te akad nikah alih ing ngatasi mufaraqah bi ijabin wa qabulin fa kinayatun. Mongko malah diarani kinayah tahta kang buta apa kinayah ila niatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni Dik. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah. Paham Mas Guru? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah, malah butuh niat meneh. Lho mestine cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab kabul meneh kan malah serem toh. Malah meyakin. Tapi ndak, cara fikih ndak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungel. Ngel. Lho iki tafsire jelas. Dadi wa amma adun nikah aliyah bi ijabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ila niat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya, rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumi apa, Dun? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis mbok resmekno ngono malah hukumnya trimo kinayah. Sementara hukumnya rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yushada hadzal din ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yushada hadzal din ahadun illa ghulaba. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Dun. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang tuh dijawab ngono. Kadang kita kan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawab Nabi, adinun apa? Dan kalau melok-melok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang ra nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kula nganti kesel nganti sakniki angger dadi kiai sering angger alumni-alumni budi sowan kula sebuti Gus kula gadah IP ngoten ngeten ngeten. Tak jawab ya enak. Ya, lah terus piye? Lah kowe ra piye? Biasa to dunya ngono wong dunya ada masalah. Angger kowe ra pangeran ya masalah. Angger kowe ra pangeran ya apa? Masalah. Meneng ae ya bakar takoki. Mas kowe iku gak mari dijawab piye? Wah angger wong ya duwe masalah. Diupek-upek lah apa. Ben. Nah, misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi kira seneng ya. Dhewe persik bendina tukaran. Presiden nggih bendina tukaran. Gus Dur bendina tukaran. Wong regane urip bisa ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas-bakas lho. Kowe biasa. Nek kala biasa. Sebuti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus piye? Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nabi. Terus tak ulang nih, roh dia wa andu marah. Nak wong saleh tenan sing dipikir diridani pangeran tau? Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridane wong ora ana. Sing ana nak iso roh dia wa andu marah itu. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa guys roh dia wa andu marah. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa masalah. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah dianggap. Padahal mestinya kan luwih resmi to, Din. Paham ya? Mestinya luwih resmi to. Ya kadang Jawa kan ngoten, talak satu dilaporkan ke KUA, sidang bolak-balik. Nah, sing artis di syuting lu sumpun, tapi ora artis. Barang di ambek naib biasanya dikandani, ambek hakim dikandani. Dikandani rujuke resmi, dadak ngundang kiai, ngundang ora apa. Langgar kelon mana ya wis rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso dongkrak popularitas, terus dongkrak pendapatan. Lah kowe entuk apa? ولا يصح lan ora sah apa تعليقها, apa naklikno roj'ah, apa naklikno lan niki ora oleh karo رجعتك إن شئت. Rojak ngrujuk ingsun ki ing sira إن شئت lamun karep sira. Lah nek arep rujuk rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. ولا يشترط lan ora den syarat apa الإشهاد gawe kesaksian. عليها ing atase roj'ah. Dadi ora usah seksi. Paham dene? ولا يشترط الإشهاد. Lan ora den syarat napa الإشهاد. Nggih, menyaksikan عليها ing atase roj'ah بل يسن. Jadi artinya misalnya kowe pegatan, ana wong liya sing roh nek pegatan, kamu ngeklaim sudah rujuk, itu ya sudah. Gak perlu ana seksi ini nak kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. ولا يشترط الإشهاد عليها بل يسن. Ini sing furu'un. يحرم haram apa التمتع apa gawe seneng-seneng, misale kelon kumpul-kumpul. برجعية kelawan wadon sing wis mbok talak raj'iyah. ولو بمجرد نظر senajan to murni didelok, digo delok-delokan. ولا حد tapi ora ana had iku maujud إن وطئ lamun nganti wati sapa wong. Ngene wau sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamattu' muni rujuk sih kan masalahnya kan nemu kurang ajar. Apa susah ape tamattu' ape menikmati muni rujuk selonang-selonong langsung tamattu' gak pamit itu kan. Ya bar dipegat ujug-ujug tamattu' gak pamit tak kurang ajar lah, Din. Apa susahnya muni wis rujuk rujuk muni kok tok pira abo? Pira abote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamattu' tanpa nglafadzno lafadz rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina. Sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina. Ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk-rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya secara jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas ولا حد إن وطئ بل يعزر. Kayak kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, ben tahqiq. Kula baleni malih ولا حد على المطلق طلاقا رجعيا إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريم. Seorang sing megat طلاقا رجعيا itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, إن وطئها قبل الرجعة. وإن اعتقد تحريم. Mergo للخلاف الشهير krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan ya muni hukum ini terkenal tapi lagi roh saiki lah repot. للخلاف الشهير, khilaf ini terkenal tapi roh rugen lagi iki lah repot. Repot kena wong ra rohan ulamae muni syahir. Ya kaya partai-partai anyar. Nyongkone partai populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong do roh repot kan. للخلاف الشهير krana khilaf sing terkenal في إباحته ing dalam menangi wati وحصول الرجعة lan hasile rujuk به kelawan wati. Mungkin wa alam al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا الله بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال أن رضا رسولك محمد dan رسولك عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز. اللهم صل وسلم على البشير النذير أمينك في السماء وأمينك في الأرض وشافع خلقك يا الله قد أرسلته رحمة للعالمين ونورا وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إلهنا وصل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allahumma ya wa inna nas'alu ya wa indaka adyanana wa amwalana wa ma mallaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa ahlana fa innaka khairu muwadda'in ya Allah fahfad dalika min indika wa timha lana ya Allah bi ilaika baqiyatan ilaika nursidu dalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya Allah ana musafirina ilaika ya Allah mutabirina bika ya Allah ya Allah sasai hatta nakuna ibadaka wa ibadan laka ibadan bika ya Allahumma barik fi ta'limina wa ta'allumina wa ta'limina ya Allah rabbana ya Allah zidna ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maghrib jam berapa? 5:30 langsung. Semadakno mangan sing di omah itu nawi ora berat. Mungkin kula napa.